Duh, jan tangi turu ngelih temen niki jan wong urip kerjane turu tok. Tangi turu, madang, dolan. Jos. Ngelih. Lah wong urip dina-dina wis kon ngombe banyu putih kaya ngene wareg banyu putih terus. Nah, pas banget. Oh, nek wong susah wong keliren sak ndelalai eneng wae sing gawe wong arek. Mantap. Gawe pancing, mancing, lawuh, madang. Abang biru lampu nih tonggo. Lol. Awat bengi ora iso madang le. Pring wis nemu gring gawe layangan. Awan bengi. Areng gawe apa, Bro? Pancing. Melu ora kowe? Lho kowe nek pring api? Iki mau nemu dalan. Kuwi wae. Kok ngendi kowe, Bro? Bar nyolong pring numpak amat. Lho ngapa golek pring? Arek gawe layangan. Lah sih wis gerang dolanane layangan kowe cep bayi. Mending gawe pancing, mancing bareng golek iwak, golek lawuh, madang, wareg. Yo ayo mancing nandi. Lah kowe di pandangan ora? Nyolong-nyolong ora apa-apa, penting golek iwak lah. Eneng numpak selamat gede-gede. Yo wis ayo mangkat yo. Yo ayo. Iki, engko dicekelang kowe, engko senare nang kono wae. Yo. Yo. Penting hati-hati nek kasih konangan.